Cari arep tekan tuwe nyatane cangkemmu elek ati ajar mbok suwe diwasis kuwang waktu aku ngancani dapurmu wong kere kaya aku mbok tendang saka uripmu kowe ngoboti bondo dinggo nuruti gengsimu kowe milih kono sing iso nuruti senengmu asu mah sing buri asune kurang banter mah aku peh jandaan apa kota Kediri ndak ada gregetnya blas janan hari ini ayo yang di sebelah sana hop masuk yang di sebelah sana asune kurang banter sing kono apa meneh wargane lemes-lemes mulai hai he para kumpulan waria sing banter bengok asune ngerti ra yo baleni neh ya aku kaget telas atasmu tangan gandengan jelas duduro aku sing ngancani kowe taunan janjimu janji cari arep tekan tuwe nyatane cangkemmu elek ati ajar mbok suwe diwasres kuwang waktu aku ngancani dapurmu wong kere kaya aku mbok tendang saka uripmu kowe ngeboti bondo dinggo nuruti gengsimu kowe milih kono sing iso nuruti senengmu pas aku dolan jebol katamu kowe ning dalan konangan apa tepuk tangan buat kota Kediri. Kudune kowe ngerti apa? Pena elehmu blenjani kowe tega nglarani usahaku wis ra kurang kematiku wis pol-polan yo pas aku dolan jebol katamu kowe ning dalan konangan apa Bapak aja nginceng lho ya turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge yo nanging apa alasanmu ning aku kowe luwih milih kowe ninggal
pilih. Ada apa? Nyapa mau?